Rek, awakmu tahu gak pas mulai kerja, pas lulus-lulusane awak, mak selier ngambu sedep-sedepan nyawang jajan-jajan. Wetengmu wis bengok-bengok ndang tuku, tapi akalmu nahan-nahan. Sabar rek, sabar, kolesterol. Wis gak ngurus wis. Luwe iki. Ngono jare wetengmu. Moro-moro sepeda motormu wis mandek nang ngarepe tukang gorengan. Enake rek, awakmu ngiler nyawang lan ngambu gorengane. Kira-kira awakmu pengen ngerti nggak sapa sing gambar iki? Tak kandhani ayo. Iki ngono garapanku rek. Hasmi Fuadila saka Makmur Studio. Akun IG ku @hasmi_f. Coba sawangen ta. Model ngene-ngene iki garapanku. Karyaku liyane iso mbok ndelok sisan nang @makmur_studio. Oh iya lali, iki mau bahas gorengan rek. Awakmu ngerti ta aran-arane gorengan iki? Gak ngerti. Gini tak ceritani. Iki arane martabak. Bayanganmu martabak mesti sing diduelno ambek terang bulan iku kan? Iki ono maneh, rada seje, isine bihun, kadang ono sing isi usus. Enak. Iki arane ote-ote. Sik sabar. Mesti awakmu ono sing protes. Ono sing ngomong iki weci, iki bala-bala, iki bakwan. Yo gak apa-apa, sakarepmu rek. Sing penting ojo jotos-jotosan. Oke ta? Lancak, masa iki tak jelasno siji-siji rek. Pegel aku ceh. Wis ngene ae, tak dudu wis pintas ae. Iki tempe, iki pohong, iki lumpia, iki molen, iki onde-onde, lan iki lento. Lek nanggonmu arane beda, coba kandhanono aku nang kolom komentar yo. Nah, lek iki tulisan aksara Jawa. Wacane mangan wae. Iki ma, iki nga, iki na, kecantolan pasangan wa dadi nwa. Nae dadi n, iki taling. Tondo sing ngubah swara a dadi e. Mergo taling ketemu h dadi macane he. Diwaca lengkap dadi mangan wae. Nah, lek iki tulisan aksara Kawi utawa Jawa kuno. Wacane mangan wae. Iki ma, iki nga, iki na, kecantolan pasangan wa dadi nwa. Nae dadi n, iki e, dadi macane mangan wae. Min, kaos kan min. Halah, wis gak usah mbok kongkon. Tuku nae kaose nang Tokopedia, Shopee lan Bukalapak. Jeneng tokone Bahno. Engko nang deskripsi tak wenehi link tokone. Utawa langsung request nang IG-ne ya gak apa-apa. Jeneng akun IG-ne @bahno_design. Wes ndang jus, gak duit-duit. Ya wis gak apa-apa. Tak doakno ndang oleh penghasilan. Amin.